Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Lagi sing kangen karo video dodolan. Videoku babulan iki dalane masyaallah subhanallah. Kene Indonesia apa ora jane. Ngerti sunset. Sing wis di traktor karek siap tanem di pocongane sunsete kena antangan guys, tak meneruskan perjalananku sik rada ibu pake wong banget ram. Dalane gak main asale. Ya lur, ya. Perhentian pertama iki ning gone warunge Posani. Ke jalan tikungan es. Iki gone warunge Posani iki kucing. Ke arah Moro Waduk Notapura iki jam anu es apa? Nek ngarani apa? Salah sih. Wait. Transaksi matur suun ya ke Posani iki mesti nek wong cah nom-noman daerah kene iki kenal Posani kuwi sapa. Oh po madhep rene sik ta po madhep rene sik eh ya ke Posani yes po aku tak lanjut ya aku tak lanjut sik marono jembatan gantung kan arek marane jembatan gantung terletak Endawan enggak po nggih ora sing rute keduane pelipur nek degan cewah steko eram ya eram lho iki jagange ambles ndi ada gak enak ta. Lho, lha kuwi sapa yo? Ayo, ayo.
Ya, iki Mbak Tio. Arek ndi to, Mbak? Hah? Piye ya, enak ya? Piye to arek ndi to, Mbak? Oh, arek mandi ya? Oh, Allah. Denggo sapa? Nggih, konten ya, sapa jenengmu? Lali aku. Oh iya, Azza. Iki sapa iki anak-anake Mas? Oh iya, anak Mas Heri. Siapa namamu? Aku tidak ingin menyalini Mbak Tio. Tak tinggal ya Mbak. Nah, ini meninggalkan tok. Iya. Iya, minta tolong ditunggu nih ya. Cici, loro. Dah. Yes ya, makasih ya. Pulang ya. Buat ini duit. Yes. Aduh tuh. Ya Mbak. Pulang ya aku. Ada. Yes, pulang. Kita menuju ke rute ketiga. Tak patah ini sek dalan ini gak enak. Oh iya, ini ke tempat ketelu nih. Aku mau gak ngevlog soalnya dalannya berliku-liku. Gak mau enak. Sempit. Oke, aku tak lanjut mulai ya. Naik truk bisa nih. Wes tak off nih, naik truk. Nah, iki wes teko dalan sawahan meneh. Tak akan lihat sunset. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.